Sira kabeh saka sisih lor kulon ngarep sawangan aku iki, tongkat emasku iki, mahkota emasku iki, gelang kalung ora ana sing iso ngungkuli sugihku. Kowe kabeh ora ana. Ora ana. Kakang, biedi, coba sawangan kae kakang. Biedi, katone kok kaya waning Wanodya di. Ana Wanodya kang gomas breyan cumlorot kaya ngono kakang. Ora ana. Ya. Cedhaki kakang. Ayo di, cedhaki di. Yo. Pikok do nyawang-nyawang aku. Wong ayu. Dalem Kang Mas. Sopo kang dadi kandhaku? Iki mesti terpesona karo tongkat masku iki. Kakang, piye di? Coba sawangan bokonge kakang. Wah, ayo. Padang di, padang di. Ayo, padon rene. Sik. Kok perasaanku ora penak ya? Iku kok ana apa ya? Kakang, ana kaen apa? Coba sawangan kae. Piye di? Ana wong wadon nganggo tongkat kok katone emas kaya ayo direbut kakang. Di? Piye? Katok. Ayo dicedhaki di. Cedhaki di sik. Yo ya, ayo ayo ilu di sik di. Ayo. Ayo. Aku pundi, pundi, pundi Kang. Pundi. Yo, rene. Yo. Ya, sik sik sik. Tancang-tancang sik, tancang-tancang sik. Wong wedok ae jek arek-arek iso loro ati. Ayo papano. Kayak gitu, pas mulai ngono lho. Perasaane mulus lho, nggo bantu. Wong ayu. Para akhire de wong ayu. Kowe rasa cedek-cedek marang aku. Ayo, Marco. Aku mau ketok barang pon kakang. Ora. Rasa ngemek-mek tongkatku, rasa ngemek-mek. Ora. Aja. Aja. Ayo, cakal kowe. Ayo, cakal. Tongkat masku, gelangku. Kalungku. Sikino ya, sikino. Gelangku. Sikino kowe. Aku mau kondada pamit lu. Aku tadi ampun. Bani, bani. Sirok. Wong wadone penak dikapake Kang. Ampun, Mas. Di? Piye? Digowo di. Digowo Kang. Digowo di. Ayo. Yo. Ampun. Wong ayu.
Ayo melu kakak Melayu. Ada teman-teman. Ayo manut kene manut manut. Hodoki. Ao. Wong wedoke junjung tak. Gotok di, gotok di. Waduh. Ayo, gotok di. Ayo di gotok di. Oh. Mumet di. Bingung. Thank you.
suwe ora jamu jamu kodong telo suwe ra ketemu ketemu bisa gawe gelo suwe ora jamu mas jamu kodong telo suwe ra ketemu ketemu bisa gawe gelo. Ika jadi besu kau paling suka mau ganteng orang wedok sih sombong ni lah patut. Ika jadi besu seneng banget ni. Entok kaya ni kan. Kamu lo nanti kudu seneng seneng ya. Seneng seneng kang. Ya ya seneng seneng kau ya. Ayo kita rayakan malam hari ini bro. Hari ini dari kita untuk kita bro. Kita have fun bareng bro dengan irama apa kau sih bro. Apa? Kita joget so. Jangan biarkan otak kita satu malam ini bro. Dari kita untuk kita bro. Malam yang begitu indah bro. Mois Parko ya. Saya Greg. Yo man Mustafa. Yo man. Hey on. Yo. Yo man. So where are you? What's up? Oh, what's up? Jangan biarkan otak kita sadar. Malam hari ini, saya, aku tuh Iromo nih, Iromo. Isi orang yang aku dikasih. Guys, skop ya, skop ya, skop ya. Skop. Emang. Pokoknya seneng mah. Los bro. Piye di? Awake dhewe nak ngene iki. Kira-kira ngopo kuwi? Ngopo kuwi lho? Oh. Waduh. Rasane kan. Piye di? Rasane di? Arep mulu angel men. Wah. Oke. Hati boleh sakit tapi untuk jiwa jangan sampai sakit ya. Spesial buat kamu yo. Yo man, mango. Sa'i romone yo. Rayut. Jadal. Aso. Iromo sing mantek jare. Ayo dim. Ajik mau goyang. Hati boleh sakit tapi jiwa jangan lah. Dunia apa dunia? Yo man bro di. Masik. Yo! Suwe ra ketemu
Ajis kedawan iki, Kang. Piye di bangku? Ajis jero niki. Ajimu kerambok bocah wedok kae mau. Yo. Saking senenge. Nanging apa sing ning dalan iki jarang ngerti, Kang. Ora ngerti. Piye? Iki nek ana apa-apa kok sedang jawab sapa kowe? Ditanggung jawab yo kowe no, Kang. Yo ora, ora. Kowe. Bareng-bareng. Kowe ora iso. Wis sing tuwa dhewe kok. Ora iso. Kowe. Iki bareng-bareng kok, Kang. Usah. Iki dirembuk api-apian, Kang. Piye? Awake dhewe mau wis tumindak salah lho. Karo wedok mau entuk mas-masan no. Ning dhewe piye carane, Kang? Iki bersatu padu. Kok ora ana apa-apa. Jenenge wong itu pun di bolo. Jenenge bolone mau ora ngerti ya sapa. Coba tengah cerita sama siapa ya kan? Yo, siap. Siap tempur lo kan? Siap. Siap. Iki asli ini, Edil ini diutus karo Kanjeng Sunan Kalijogo. Edil mau ngerambok. Wong itu mau mergoni Sunan Kalijogo ini. Mau meling. Kanggo Ki Pandanaran. Ki Pandanaran bojone ini angel ya diatur. Lah saiki Edil kudu ngerambok kuwi. Lah wong telu ini ibaratke salah telu lah. Ane ojo sing salah, ojo sing salah wae. Bengi iki ajehe kudu nglawan. Apa sing dadi bebaya karepe dhewe? Solo 3. Ayo, Kang. Ayo. Yo.